Wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkingo timbo. Terus mumpung sik urip nanggapo dagelan insyaallah yen mati mlebu swarga. Amin. Kuwi Pak Nanang kuwi Pak Nanang kan wis telepon-teleponan karo Bu Ayu. Iya no kuwi pelek karo. Telepon piye, Mas? Masa pelek? Aku pelek karo awakmu? Iya, Pak Nanang iki ngomong, Pak Nanang ngomong, Mas Percil emang masyarakat nggonku acara ngene iki seneng apa ditanggap ning ngene iki sak taun ping 5. Setuju? Alhamdulillah. Setuju yo ora bayar ya. Rumahku. Wis sing bayar kuwi kok. Senenganmu lek gawe-gawe. Iki acarane Pak Nanang Bu Wahyu. Putris. Buah Tris. Putris Tianingsih. Putris Tianingsih nyunangne Pak Nanang ki. Alah, keliru. Nyunatno putrane. Oh, putrane sapa? Putrane Pak Nanang. Lho, sing meteng mosok lanang meteng. Maksudnya putrane Bu Wahyu Tri. Lah iya Bu Wahyu Tri, nyunatne Pak Nanang. Lho. Nunatno anake. Anake sapa? Anake Bu Wahyu Tri. Meteng karo sapa? Yo, anake Bu Wahyu Tri karo Pak Nanang. Lho, berarti wong loro meteng kabeh. Maksudnya ngene lho. Bu Wahyu Tri hamil. Lah iya, nyapa? Terus metu putrane wi. Lho masa meteng dhewe? Karo Pak Nanang. Lah iya wong loro meteng kabeh. Masa sing sunat loro? Sing sunat loro apa siji, Pak? Iso sitakno lho jenenge sitae. Nah, maksudnya ngene lho. Iki Dek Adilar, iya ta, sing sunat. Lah, ngawur ae ndek ngenane nanggap orkes liyane. Koso Adilar. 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 Putrane jenenge sapa? Dek Adilar. Oh, Adilar. Iya iya. Nganggo RD lho, Kang. Ya Adilar. Cara Inggris ngono kuwi lho. Enggak iso aku. Adilar. Aku enggak iso Inggris aku. Lah pakananmu manis godiwul kuwi lho. Lah piye? Beda nek karo aku. Jelas Inggris hafal pakanmu pizza, hamburger, hotdog, steak. Nah awakmu. Bocah iki mangan badhok-badhok ning kancane tak bacok cengelmu tenan ku malah. Lah awakmu lho. Lha ki mau kok badhok-badhok apa ki mau? Lah kowe ora mudeng Inggris kuwi lho. Lah aku ora usah Inggris. Awake dhewe urip ning Jawa ki sing penak kaya ngene iki. Contone. Kaya iki acarane apa? Delok campur sak. Heeh. Kitanan Lho cara Inggris. Cutting the road water. Ngetok dalan banyu. Berarti lah sarwa Inggris ki apik ya? Apik. Apa contone? Kaya iki mau sunatan. Cutting the road water. Oh, cutting apa ya? The road water. Oh, cutting the road water. Nah, berarti ngetok dalan banyu. Oh. Kaya saiki sing ning alam kene ae. Saiki iso larang mergone bahasa Inggris. Contone. Kaya saiki ning ngene Mbok Darmi. Ayam goreng, tulisane lho ayam goreng. Kuwi regane pira? 7.500. Saiki nek KFC regane dadi 35. Mergo bahasa Inggris digenti dadi fried chicken. Oh. Padha-padha ayam gorenge, nak cara Jawa ayam goreng, nak cara Inggris fried chicken. Terus gini Mbok Darmi neh. Kuwi tulisane kopi ireng. Ning mall tulisane black coffee. Regane dadi larang. 5.000 dadi 37. Mosok ngono. Heeh. Berarti panganan-panganan di. Lha iki dulurku barang ya arep takon genti bahasa Inggris. Apa? Ya kuwi cek gawe keliling desa. Oh, apa kuwi? Tofu circle fried surprise. Apa kuwi? Tahu bulat digoreng dadakan. Bahasa Inggris ben larang. Regane 500 dadi 50.000. Berarti ngarepan omah iso diganti Inggris ya, Le? Apa? Chicken smackdown. Apa kuwi chicken Ayam geprek kuwi lho. Lah. Chicken smackdown kuwi jenenge. Wah iki ya ora kabeh iso di Inggris nih ngawur kowe rumah saku. Iki kene syukuran. Tasyakuran. Iki kitanan. Bener ora? Wong urip mergo wajib bersyukur atas nikmat dari Tuhan Yang Maha Esa. Bener, acara kaya ngene iki ora lokak ning malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh ning malah bakok. Didongakne Pak Nanang sekeluarga diparingi sehat wal afiat, diparingi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Yang hadir pada ibu-ibu para hadirin yang malam hari ini, khusus ibu-ibu didongakne semakin cantik. Amin. Wong wedok lek didongakne ayu seneng. Alah, aku lho cethuk ning mburi foto wong loro ambune remason ra. Ora usah diomongno ambune. Ora usah diomongno ambune. Lah yo kok tak mongi ya ampun, budhe kok ayu menan. Masa pas percil. Iya. Yo ngono kuwi. Pokoke ibu-ibu, carane piye wong wedok ben seneng. Wong lanang kudu wajib ngelem ayu beres. Lah nek sing wedok terus kaya anu ban knalpot ngono kae. Lah nyapa? Ya ora apa-apa. Lah
ngomong ayu wis wong wedok mesti seneng. Masak ya sedep. Maratuwaku wireng lho, Pak. Lah, lak ngene lho. Masa dilem ayu. Lah kuwi kayak ono skincare. Skincare iya ono kulit hitam itu tukokne skincare tapi sing larang aja karo tanggoku. Tanggoku kulite ireng tukokne skincare murah. Terus akhirnya kulitnya koyok tekek li aja tenan aku njaluk tulung aja tenan ya itu kok sing larang oh, ya berarti sing larang iya jadi sing apik sekalian sing apik ya sing sekalian dadi delok ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini delok wajahnya lak bersinar-sinar bersinar-sinar weh cantik mulai sore mau enek sing lungguh ning kono enek sing ning kene enek sing ning kono lah kayak dada-dada kayak ya ampun alah isin ya bar dada-dada untune dibekep anu ketoke iku dikeki kawat Pak loh di pager jeruk wis dipager iki. Anu behel. Kalau itu yang dinamakan istri itu apa? Iki acarane kitanan didongane sing kita. Didongane moga-moga jadi anak yang pinter, cerdas, soleh, berguna bagi nusa bangsa, negara dan agama, mituhu marang romo ibu kelawan guru, manut marang wong tua, lan kanca-kanca, uga para sedulur kaya karo mbah-mbahe ya sak sedulure kabeh, moga-moga aku njaluk tulung dongakno 3 dina ya. Suwimen lah dongane iki sing gampang-gampang ae muga-muga Adel iki pinter terus sugih. Adel to? Adelar angel cangkemku muni lar. Adelar iki dongane pinter sugih beres. Iya no. Pinter sugih. Pinter karo sugih iki dadi satu. Alhamdulillah. Kowe yo ngono, kowe nyambut gawe ngene iki gawe sapa jasa? Ya kanggo keluarga, kanggo bojoku. Masa? Heeh. Lah nek kena bojomu ora bojak. Hah? Dek bojomu ora bojak. Nganu ternyata tinggal ning omah, Pak. Lah, berarti kowe ora mencintai istrimu. Ben mendoro. Ndoro apa? Awakmu ngerti apa ora? Bojomu kulite awireng. Ngono kuwi kudu dicintai ku iki dijak lho kaya bapak-bapak ibu-ibu delon. Lah kok wedok tok. Lah lanang ning ndi iki kita? Aku curiga, wong kene iku mesti ngene iki lho. Sing delok wong wedok-wedok akeh, sing lanang ora ketok. Ketok dikon jaga parkiran. Tapi tenan pomone kowe dadi milih dadi wong lanang wong wedok ya Jan. Aku yo jelas maksudnya piye iki? Dan cara wong milih pomone kowe urung dilairne milih dadi wong lanang wong wedok. Aku milih yo tetep dadi wong lanang. Wah, gue kowe. Wong lanang penak kowe. Penak wedok. Penak piye wong wedok iki rekoso? Rekosone apa? Rekoso saiki. Ngene wis bendina kuwi polah ae. Esuk umbah-umbah. Ngedusi bocah, terus isah-isah, ngeterke bocah sekolah, bengine dikon mlumah, iki apa to kok masaku. Maksudnya wong wedok ngono ki masamu. Ya penak wong wedok timbane wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rino wengi 24 jam duit digawe wong wedok. Wong wedok karek nadah tok aman, Bro. Loh, tapi kan penerus keturunan wong wedok. Lah iki saiki nak koramil, ngono kae. Tentara, bisa hamil. Hamil. Saiki nak hamil. Ya. Sangang sasi 10 dina aku keliru. Sangang sasi 10 dina. Kuwi paribasan perang cakil Mas. Perang sabil. Nah, perang sabil. Cakile mbahmu. Perang sabil toh-tohane nyawa pas nglairno. Saiki umpama nglairno mati sik kuwi wong wedok rekoso Mas. Lho, rekosane nyawa. Rekoso wong lanang. Wong lanang sunat sepisan kapok lho, Le. Jajal kon baleni lek pengen ngepok pengen roh aku. Wong lanang ngene iki adelan. Adelan. Lho, tapi totane nyawa wong wedok. Iya, laki-laki perempuan itu sama saja. Paham ora kowe? Padha abote. Apa maneh urip ning ngene iki, urip ning desa, apene sugih dadi omongane tangga, melarat dadi nyenyekane tangga. Giling-gilingan. Ya bener kuwi. Masalah kuwi lek karo tangga kudu sing apik tenan. Maju. Oke. Nadane sing penak nyanyi sing apik. Pak Nanang njaluk lagu Indihome. Indihome apa ki jenenge? Oh, lagu luar. India. Indihome cakepmu kok ya. Masa lagu India, Pak? Iya, jawane kono masa sepotok biasa. Kowe mau mangan burung? Mangan burung mlebu. Panganan iso tumpuk undang. Bakso, rujak, sego goreng dadi siji. Lah aku ora mbok undang. Dadi siji aku milih. Iki dadi siji. Kuwi mabuk. Kuwi bekase tamu ya nyok. Lah pikirku kok akeh men dadi siji aku milih sitok-sitok. Lah kuwi bekase tamu mbok kira. Ya ora roh pikirku ya kuwi panganan babariku. Jombangi panganane iso dadi siji opo ya. Mbok kira bebekno ya. Nek kresek abangmu tipake tamu dilebokno regetan kuwi. Ya enak lho ora masalah. Dan oh malah lara untu.
Nyanyi yo. Lah iki nyanyi. Lah kok Ambil nada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, Napa? Mas. Lah yo nyanyi. Iya. Itu dari Pak Ustadz kan sebelum melakukan apapun harus diawali dengan berdoa bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah ben uripe barokah. Iya, ngerti aku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Manut aku manut. हमको हमी से चुरा लो. Kowe iki nyanyi yo, ora usah ngene-ngene. Lah dikeploki lho nyanyi, jalukane iki kok nyanyi malah ngene-ngene iki lho. Lah dikeploki aku ora isbae. Lho. Lil, badhe kamu tiwul lagi baik. Pizza. Pizza. Pizza cilik cilik kuwi permen Yupi kayak Sing penting wujude kaya pizza. lu cilik-cilik Penting kan tau mangan. Yupi yo pizza. हमको हमी से चुरा लो. Ben dikeploi malah kayak Doro, Ben. Tidak usah tepuk tangan, tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Oh, tak idone merocot kemarin. Sing penak kuwi lagu aja. Yo kuwi lho. हमको हमी से चुरा लो. दिल में कहीं तुम छुपा लो. हमको हमी से चुरा लो. Enak suaranya jare. दिल में कहीं तुम छुपा लो. Koyong ini rasane dadi wong sing ra duwe sugih dirasani kere diece Sugih dirasani kere diece. Lu malah tukar pengalaman nyapo nyanyi. Curhat Malah curhat. Nek kowe wis wetok. Nada. Iso aku mangga wedok. Ulangan kowe wetok timbangan aku meneng ning kono. Iki lho kok rumah aku iki lho nyanyi sik to. India. Iya tapi lho. Ben wong-wong percaya nek aku iso swara wedok. Iya. Pam, ting dong gini. Ayo. Jik urung. Aku belum. Kowe nyapa to kok bukan ngene. Iki gulu mencing diunjukno suarane ben wedok. Masa? Heeh. Nak lanang kan ngene iki. Ya ora. Berarti nanti tekek kene berarti. Pokoke tunjukno ngene. Ya. Ya. Mana nyamuk jadi 100. Kurang nyamuk. Oh cangkem. Gula iki sampe tak ubet. Suara wedok India yang ngono kuwi to, Kang. Oke, maju ya. Aku wedoke, kowe aku lanange, kowe wedoke. Masa apa arisan ta, Dek? Masa India ya kudungan. Ya ora lah, Kuncir ae kuncir. Kuncir. Ya, nadane. Piano mari maling. Kok mari maling? Lah iku karo ngeneng awakmu iki lho. Nadane. Bila kamu Wis jane wong wedok macak terwelu iki lho.
Wong wedok ngene iki. Malah koyo anan wedhus kowe. Kunciran loro meme. Meme. Iya. Bila kamu di sisiku hati rasa sadu satu hari tak bertemu hati rasa pilu ku yakin ini semua perasaan cinta hati rasa malah kau apa wong mutah Lah kuwi lho penak kuwi mancing kok. berarti lah kamu nyanyi suwagapat Dia model piye neh. Berarti apamu iso lagu Aku sembarang iso pokoke sembarang lagu. Lah sampe tak duetne berarti iso ya? Lho, Pak gak iso aku. Duet kowe iku duet sing apik. Berarti tonyo-tonyonan. Duet. Duet kowe iso tonyo-tonyonan. Tonyo-tonyonan kuwi duet. Kuwi jenenge remi. Duet iki lho karo cah sitok kowe iku nyanyi wong loro gitu loh. Ya. Ya. Malam luar biasa pada malam hari kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Artis ini baru nyampe dari Surabaya kemarin sore. Iya, karena keluaran dari Nusa Kambangan. Padahal narapidana. Ya, sing berat ning kono. Iya. Ini masih kecil. Oh, masih. Tulisannya masih kelas 2 SMP. Oh, berarti 2 kecil. SMP. Yuk. Kita tampilkan satu artis cantik jelitanya Indonesia bareng Kuyon Maton, ada si cantik mungilnya. Iki lho bocah. Ayo sayang. anak lanang nang gerejaku enak dah. Luar biasa. Tepuk tangannya mana buat adik kita yang satu ini? Enak karepmu ra karepmu. Pak, tak cilik aja ngono dialus. Ngaji besok gede dadi wong aku. Religius pasti buta. Iso ora? Iso. Nyapa bu? Salah ibu, ini iso. Aku dek ini bakar iki lho karo buka FIFA wis diomong. Hati-hati kok. Loro ati. Tombo ati. Meneng aja kamu. Loro ati. Tombo ati lho. Iku 5 perkarane
kaping siji eruh tangga gelange gedhi. Iya masuk orati. Kaping loro diapusi bojo loro. Kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu. Loro. Kaping papat ran duwe pacar minggat. Tanom-nom. Kaping lima duwe diapusi rondo. Janda pirang. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Ayo. Tolong, Apa? aku mewakili sebagai laki-laki. Tolong dengarkan ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini. Sing nomor siji mau rungokno, nenek tanggamu tuku gelang gedhi, aja lara atimu, mesakno bojomu nyambut gawe rino wengi gawe awakmu. Kula bendina tuku gelang, bojomu akhirnya kuru-kuru stroke. Rungokno ki omongane wong lanang ini jerikan laki-laki. Contone apa? Wong wedok udung mesti luwih kong sitok, napi wong lanang songkok sitok sampai buluk meneng ae. Wong wedok daster luwih kok 15, wong lanang sarung sampai ngelontok meneng ae. Sabar-sabare wong lanang iki kaya ngono kuwi. Apa meneh bengi iki aku nyambut gawe ning kene golek dhuwit, engko lho mulih dhuwit digawa bojoku. Ngono kok sedek kandhane. Menawa cakepmu iki aku ngomong dhewe. Maksudnya aja emosi. Aku kaya ngene iki mewakili laki-laki. Padahal wong lanang iku kudune maksamu, wong lanang gampang stres. Lah wong nek bojomu ser mancing, budal mancing ora apa-apa. Sing penting nyambut gawene tetep sregep. Apane mancing lho sampe ra iso jangkrik terus. Sabar, Bos. Menengo. Aku ora kena suwe masamu. Kaya ngene iki nek panggung mbok guyu masamu. Mulai kene iki lho nek nggo ra nggo dhuwit selani bojoku. Iki ora percaya. Sabar. Ya aja emosi. Menengo. Dasmu. Iki aku ngomong ngene iki loro ati masamu loro. Lah kok iso ngomong kaya ngono kuwi? Kok iso ngarepe ibu-ibu kok iso ngomong. Lah aku ya ora aku ora ngomong iki wong-wong ngomong aku dhewe aku. Oh, alah berarti kehidupanmu piye ngono kuwi? Ya ngono kuwi. Wong wedok yo kaya ngono kuwi lho. Aku ditira diseneni. Lah yo wong wedok yo menang-menangan rumah samu kowe menang dhewe ngono apa piye? Sing duwe donya kowe ngono apa piye? Wong lanang iku yo ngergawe kanggo awakmu, kanggo keluargamu. Ngene iki arep metu, arep PS-an ora entuk, arep mancing ora entuk, arep dolan ora entuk. Wong wedok menang-menangan. Kowe masane donya wae dhewe. Lah nyapa to kowe? Kowe nyapa? Wangi-wangi awakmu. Lah nyapa ki wangi aku? Aku dhewe nglakoni, ha. Rumangsamu wong lanang makili wong lanang, aku makili sing wedok-wedok. Lah terus, Lanang kan wajibnya menafkahi seorang istri. Lah apa terus kok gak terima ngono? Lah aku biyen jaman ning anu neap so. Apa? Apa? Manaep. naib. Kuwi lho. Kudune anten nganu Terus wong lanang kuwi membang. Ora, aku jaman kuwi ora. Kudune wong wedok resik-resik kurang resik ya gak entuk nesu. Terus masak umpama kurang enak. Ya aja ngomong lho. Lah nyapa? Wong loro iki musuh sitok cagak PLN ki kalah lengene lho kan percaya. Lah piye kadang wong wedok iku ya masake gak enak. Resik-resik kurang resik. Mbah-mbah orang. Terus wong lanang semena-mena ngilokno wong wedok. Aku kancamu iki pokoke. Apa tambah ya? Saiki perjuangane wong wedok karo wong lanang iku abot wong lanang ya. Lah, abot wong lanang apa wong wedok? Lah wong wedok lah. Abot wong wedok. Abot wong lanang. Bener omong lanang mau. Iya bener abot wong lanang ning luwih abot wong wedok. Abote Apa wong wedok mengandung 9 bulan. Ayo. Ya ben salah gelem. Lho tapi jenenge kodrat wong wedok pancen kan. Ya ngono, ngomong jenenge abot-abot mune meteng neh. Kaya kepenan ngono. Yalah. Ya jangan salahkan ibu mengandung lah. Lah salahkan apa? Ya salahkan bapak menaruh burung. Maksudku ora kowe. Ya gak perkara ning ngono lho. Wong lanang mergawe rino wengi. Bating meneng. tulang. Tengah. Mah, Lho, nyapa? engko aku mbok ambung. Wah, alah, bos kok tang sampah ngabung.
ora mutah ya kancane. Konsepku kan anadzofatu minal iman. Kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Wah. Mas yo tong sampah lho nek kon buak sak buak lek gak ono tong sampah, badok gedang lek gak nduk tong sampah terus gedange terus nang ngarepe raimu apa gak kepresket. Lah tapi tong sampah kena seminggu ora dibuang kuwi ambune kuwi lho. Ora apa-apa lek. Lentute. Kene wong lanang iso ngomong eket mang. Rene Iya, aku ndi? nang kene. Iya. Kowe kene. Lho, nang kene di situ Lah sapa? Lah iki Maksudnya ning ndi? Aku Serendem kene serendem. Oh iya. Matamu ya. lah piye to? Lah piye? Kene percil kene serendem. Oh, kono ada. Ini sentem. Wis, nembang wong telu. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor. Enek sinden pecah. Ah. Sindene entute ambune ampek. Ana resepe ya entut gak mambu ya. Resepe ya apa? Gak mambu carane piye? Dinget. Resep anyar dulur. Sik to. Tak pengen entut ora mampu sampean nget agak dilebokne tek ning didang des dibuka cus ngeblak sing nget. Ibu-ibu nang kene ku biasane masak lode lho, Bos. Lode? Masak lode. Tolong nak menelek kate mangan cek gak mambu dinget. Ya berarti lek entut lek gak mambu ya dinget. Ngeten lah pengen mutah wis sak keluarga kok rumah sak entut dinget. Ada. Magane bagus. Nyanyi. Nyanyi apa? Boten. Nyanyi apa? Kok iso ya nembang. Apa le? Apa? Lu ayu. Kuwi tak tilik kuwi lho. Masa awakmu karo tak tilik. Lah aku ora ro cel apa le? Lah kuwi kan kamu ya samono-mono kuwi lho. Piye? Awakmu kan isih anak-anak to. Iya. Anak kucing iki. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan. Ayo deh. Hop, wis ya jogete ngene, jogete ngene tok ae ya. Maju mundur lho piye? Aku iki maju mundur maju ya. Ya maju sik ya. Iya. Kan mesti ana kendhange. Tong tang. Jus. Ya. Sandang. Cerewet ae lambemu. Sandang. Aku iki itu. Jangan maju. Dorong. Nyapa? Maju maju. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan. Golek duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Hop. Sisa hop. Iki diganti. Aja ngono tok. Iki diganti lho ya. Ya. Ganti piye to Mas? Ya diganti kata-kata. Cak cepet le. Bunga pengen kecepet. Kaya anak kucing ngono kan bunga-bunga. Aku iso jawab lho ya. Ya. Aku iki dadi seniman saben dina ya mung tanggapan pengen apa ae mesti keturutan Ngerti ya pikirane kaya wong teng. Oke dadi apa? Aku iki dadi dagelan mergawe kuning dhuwur panggungan nasib apik entuk tambah saweran nasib elek guyu kaya jaran ceng jenengku iki tak slentem masih yo kuru atiku ayem ngalor ngidul manganku jangan bayem saben dina aku nek jenengku iki lak roboh asliku nang Surabaya senenganku lak mangan semangka
Aku iki Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Percil. Nah, Ya, tak apa Mas. Iki ngono ning omahe Pak Nanang. Iki engko mung ngenteni saweran. Yen ora metu ra karo-karuan. Sampai ra dikeki engko dinteni ning tengah dalan. Sing 50.000 ra apa-apa, Dek. 100.000 ra apa-apa, Dek. nyapa kok njaluk saweran barang. Jaluk saweran lah. Lah, kurang sini. Ya paling gak ya ku mau perkenalan wis ana. Napa kok Pak Nanang jaluk saweran? Terus dikeki nang dalan. Ora ning ngono lah Pak Nanang kono ngapik karo aku. Mas Percil, engko lak mulih ning omah, engko awake dhewe ape dibumi. Bumi apa? Kowe teh, Teh. kowe sosis. Kowe aku susu. Lho kok penak awakmu? Ya lho, kowe teh Adel. Adel. Aku susune Bu. Wonyo lho. Berarti ku lho. Ngawur. Bos, ya ampun. Kowe Iki sing sosis apa? Pak Nanang. Mate kuwi. Langgani ora masalah. kene kan. Ini seleh. Iso ora? Iya, iya. Selen Kowe iki tak anteni tenanan lho. Kowe iki tak anteni. Ya sik toto-toto lah bos, kok mesti kok gepuk-gepuk gemes ta ndelok aku. Ora gemes sing ngono ki lho gaji lho sepiro ya kaya ngene. Ngomong kayu glundung senengane. Antem ngono. Senengane. Senengane Ngomong saiki ngomong rock dangdut keroncong matamu ya. Ngono kuwi. Hah? Atane ngono kuwi senengane. Apa iki? Apa iki? Juragan ketoprak. Halo. Halo. Assalamualaikum. Iki ora bakul cilok ngarep omahmu to? Oh, nggih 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 nggih. Bakal cilok kok mati. Nggih nggih. Oh, sios nggih. Oh, berarti tanggal 5 April. Alhamdulillah. Siap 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 siap. Sinten, Pak? Sinten? Ibu Khofifah. Nggih nggih siap siap. Nggih, matur nuwun pun. Nggih. Oh, panjenengan ajudanipun. Oke, siap. Waalaikumsalam. Gubernur. Bu kopi, Pak. Ajeng napa? Bu Khofifah sapa to? Gubernur. Bakul degan pare. Duwe Wah, lah sing biasa mampir kuwi to. Heeh. Biasane pipah. Njaluk toprak. Oh iya. Jope akeh. Siap, aku ikut Kakak. Masa jope Apa? Halo. Oh, Kalian sinten? Waduh. Oh alah. Nggih, nggih, nggih. Pak Abdullah Aswar Anas. Oh, Banyuwangi. Waduh. Pripun Pak Anas? Oh, ngersakaken toprak pindah. Tanggal pinten? 17. Wis kosong-kosong kan, kosong kan. ngomong ono kosong. Posoi. Jangkrik ngomong kosong. Oh, nggih main niku saged saged. Acara nganu to? Nuzul Quran. Siap. Nuzul Quran Toprane lho. Oh, nggih nggih, ben betul nggih. Matur mbah nuwun siap. Wis tak ben maneh. Roh pra. Sinten? Pak Abdullah Aswar Anas. Menteri Panas. Anas menteri. Pak Menteri. Sopir. Gak. Ora sahabat. Nggih, toprakku laris lho. Delok, Pak. Delok. Ku sinyale mati gitu. Ngene maksud sinyale ora enek oke. Toprak. Ya, belok, Pak. Melok ora? Belok. Butuhkan pemain. Toprak kuwi luar biasa. Sesuk ben kuwi tanggapan ning Kertosono. Lakone. Lakone apa, Pak? Laire labubu. Tidak toprak kuwi tradisi ya Pak nyapa kok. Pak, api iki dengenane lho matine Doraemon sedengi. Api koprak Iki lho genahno sik iki lho. Iya, iya. Toprak anyar kowe melok ora? Belok. 1 2 3 pas. Wis di DP. Dewe. Toprak regane 15 juta. Bener. Wis di DP 14. Lho,
Garek 14 juta wis di DP. garek Gowo manajerku. Garek 1000. oh 1000 lah, iki kan Oke. pas to. telu 1000 wong wis telu. 300 Sopo ngomong? ya 1000 Lah kuwi 1000 Sing 500 dibayar high es. iya rombongan. Berarti sik 500 500. sing 300 nggih konsumsi. Berarti sik 200. sing 100 kuwi nggih bayar hotel. Berarti 30-an. Hotel 100 apa ora tilake mutilasi kok piye kowe iki jane? Kowe manut melok apa ora? Melok nganu kok. Garek 100, 100 didom sing 50 nggih bayar jaga. oh mari garek 50 Ditumung telu. weh ya mulai oleh teh botol sosro ya ora apa-apa balik Melok apa ora? ayo budal iki lakon apa Lakone Bapak Nanang bengi iki ya Ya. njaluk lakon Damarulan Kasmaran. siap aku dadi apa Pak Kowe ndak-ndake modelmu ngene iki sing jelas sip minak jinggo. Minat singgo Aku Damarulan iki genset ngebruki raimu. kencana wungu. Sampeyan aja njarake Oh, iki. suwe-suwe kok tak pongor. Sampeyan aja njarake. Nesu juragan lho iki juragan. Ya sak juragan tapi pemain kabel aku ku lapo kok mbok dadekno genset. Lah kowe melu ora? Iya melo. melo Lah kowe nusu-nusu la opa? la apa Lah kuwi la opa Nadi ayo jinggo nggih jinggo nak jinggo Rumarno petuk Damarulan. Intine rebutan kencana wungu. Oh, kencana. Api kaya ondel-ondel. ondel-ondel dasmu jare minat singgo Juragan iki. iya sorry bos Kowe ora bayaran ora kowe? ya Apa? Genset. kowe iki lho kowe kok direbutne Oh, aku dadi putri. ya dadi kowe kok direbut minat singgo karo Damarulan rebutan apa Sampai elek prek. Aduh yo iki aku kangaran minat singgo lho kowe dong Masa apa ya ngono? minat singgo dikongkon cemble Masa dikongkon cemple? Aku yo dikongkoni. Woi, Dadi jinggo Damarulan nak omong e. lah piye kudune piye? Kowe iki Jare kene petruk ngomong-ngomongan. kowe iki nantang karo iki ngono. Wani karo aku. Urung. Sikat kene iki engko lagi. aduh yong sapa kangaran kowe cah bagus Kowe durung ngerti kangaran jenengku. Bali sapa jenengmu? aku jeneng minat singgo Oh, sing ngaran Minak Jinggo kaya dapuramu. dapurmu dhewe matamu picet dapur Iki lho, Bas. Ketoprak kok mata-matane piye? Emosinan kuwi lho. wis jarene tukaran Aduh, buka FIFA ra sida nanggap. Langsung wis sapa jenengmu cah bagus tepangno ya iki Damar Wulan ya Damar Sasongko saka Paluwamba. Iye. Damar Wulan, kowe kok wani-wani ana ing kene nyapa? Aku ning kene golek tumbaling praja. Takemu kecatole. Tumbaling praja. Goleki sapa? Ya ora ana siji, ora ana loro, ora ana telu, ora ana papat, ora ana lima. Sesuk sing apik buntute 12. Ora ana liya, ya mung Aku, kowe goleki aku. ya Berarti kowe sing nggawa kencana wungu awakmu. ora kleru. Ora tak selaki sing nggawa kencana wungu. Bojoku mbok gawa. Matur nuwun. Nyapa? Ngelu ndas kuwi. Kok iso matur nuwun? Kudune awakmu, Gus. Ditantang perang. Oh iya. Kowe wani. Kowe wani. Kowe wani Gawa. karo aku gawa bojoku. Kowe iki Damarulan cek. Salahe penak. Damar Wulan. Yen Damar Wulan napa wani karo aku? Dang Rinio bakal tak baleni. Majuwo gelut karo aku ora nyongo
Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenaku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Iki ketoprak piye ta iki? Ku telah jatuh cinta kepada Walang kekek mentok ning tembok Hei, mapur maneh mentok ning mari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati ayo ngalor ngidul kok nggawa topi saiki kumpul sesuk ra diawori maju yen wani tanding ana Budal lagi tok tok tok. iki cara ning radio mosok enek ketoprak hombimpah. awakmu ora krungu Lah wedoke lah ndang teko to taret-taret ngono. Iki kowe iki ya ngono kan tengok-tengok gapura. Iki ndang metu. iki role wedok role wedok Gak mbok kok kan wong loro iki maine kasar. Ayo, budal dening aku. Kowe bakal wani karo wet mati dening aku. Dipisah. Mas. Wani kowe melu-melu urusane wong kene. Hop. Aku dulure sing gawe, Mas. Aku ora melo-melo, Mas. Sutradara matane. Lah iki lho, lah kowe kene-kene awet diku kesampung. Kang Mas Damar Wulan. kepiye diajeng Ana apa? Ana telek lincung. Genahane campur sari kok napa? Lho kan takon karo kekasih piye? Aku ki bojomu apa bojone iki? bojone kono tapi aku seneng karo aku Oh ngono. aku lagi belani lawan sliramu Wah, apik iki. ae Kencana wungu. Wong kowe kuwi karo aku kok malah milih karo batang urip. Kowe kuwi bojoku, masa to lemu? Yo ning aku ora bisa lho minak cinta. Aku wis kadung milih Kang Mas Damar Wulan. Kencana wungu. bali Gulumu apa anu mangan sempritan? Kok suarane iso cuwilik. Nanging aku wis tresno karo Kakang Damar. Berarti kowe milih dhek timbang aku. kowe iki lho nyapo kowe iki ora diapa-apakno barang kaya Lho kan toto. Kencana wuwi ra mangap. Kalem demes. malah kaya wewe gombel Iki jane toprak kucul iki. Minak cinta. Kowe yen ngono wani mblenjani karo aku dhek kencana wungu. Iso dikei dik. nganggo dik barang Kencana wungu mau kei dik. Gak gede. garwaku kencono Garwaku kencana wungu. Kowe kok malah milih bocah kae. Apa aku kurang bagus? Apa aku kurang ganteng? Heeh. Iya sakane pancen yo ngono awakmu elek, eremu mekrok kaya sokle. Kowe ya kencana wungu ya ngono kowe aku jane ra seneng karo awakmu kowe lho gedebek. lah kok malah Wis gedebek turumu ngorok. Wis ana ape belat kowe. Bathok kamu akeh. Wis gah. Minggat to yang ngono. Minggat balikan di ya wis tak gowo tenan yo atur nuwun bojomu tak pek ayo diajeng Kencana wungu milih. Damar Wulan. merulan Kowe milih sapa, Nggo? Milih sapa? Aku golek rondone harus sing anu sing. Ki gedhe iki entute ambune mak. Wah.
Kowe arep golek rondo neh. Enggak. Tak omongne anakmu ikan lili. Ngawur. Iki lho masamu iki wis rampung to? Wis rampung to Rampung. jalan anak. Hah? Paran jalan Rampung karena apa to? Ngene iki mung cuplikan cah cilik-cilik iki ben ngerti. Oh, Minak Jinggo ki suarane kaya ngono kuwi. Damarulani kaya ngene iki. Tapi kencana wungu ya rada seksi. Ora ngene iki. Iki gasinge kleru. Enek iki. Eneke wayange iki. Apa? Bar kudanan dadi jebeber. Lah iya, apa meneh mari ngene awake dhewe kudu matur nuwun karo Pak Nanang. Pak Nanang. Matur nuwun iki tenan lho iki guyon maton sesuk iki lho tanggal piro prei. Main. Poso, Bos. Prei poso. Lah kowe poso pertama poso kowe goleki sapa? Lho, jelasnya ya goleki apa kuwi jenenge pahala. Lah, kowe Lho tau kan poso kok. Ramadan tiba. Sing mbok goleki apa pertama poso? Ya jelas ngamal barokah. Goleki Lailatul Qadar. Lah. Goleki hilal. Lha nyapa Lho ora nek kuwi ra iso poso ae dhewe ngenteni ae terus. Oh iya. Mari ngono Hilale orang ketemu. goleki hilal. Lagune apa kowe? Lagune Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Tiba-tiba Ramadan. Ramadan kok tiba-tiba. Aku besok ikut siapa? 4 sehat 5 sempurna. Kok ora pas to kowe iki? Iki lho kleru cangkem. Hubungannya apa lho? Lah kok nyeger Apa? Aku melok sapa? Melaksanakan puasa. Ngono lho. Itu syariat agama. Lah ku lho. Ngono. Jawa ae. Iya. Apa? Ramadan Dilungkas poso, sok-sokan melu poso. Awan-awan mangan sego. Aku besok melok sopo? kowe rene melok Minak Jinggo. Kowe kok wangel men to. Kowe iki kowe gak iso to kata-katane gak iso. Ora tau browsing ning nggen Google utawa YouTube to kuwi lagu kuwi. Lho kan ya biasa iku kata-katane bener lho aku. Kleru. Kowe kok kleru terus to. Kowe lak kleru terus ditonano kowe mulih ra tak gawani pentol kowe. Senengamu pentol, iki senengane pentol. Mosok, Pak? Iya, iki apa nek swara siji, swara loro nadani sakmono nadani. Iso. Iso no, kowe tengah. Kono. Oh. Koyo bubuh. Ya Pak, awak dhewe iki rada minggir kene, minggir kono, awak dhewe ning tengah-tengah gapura. Nadane, ayo nadane. Sewu kutho. Mari ngene Pak Nanang, keluarga sama adik naik panggung. Oke. Aku suara siji. Kowe suara siji. Aku suara siji, wong loro suara siji, kowe suara loro, kowe suara ya le. Babon. Sing lanang. Apa iso? Iso, Pak. Aku pokoke mau bagai suara apa ya panggil. Oke. Apa kowe sing nyanyi? Wis meneng wis, kowe timbane ket sore mau. Ayo, ade musike aku wis. Oke, Musik. Kowe kendang. Tendang. Tok tong tak tok delek ketak. Ya. Bebas. Kurang gede. Apa? Middle. Oh iya. Ayo. Son-sonan. Nyanyine iki lho Di, kancan wis iki ning Yo kan sik dienak-enakno bos, lha iki gurung dipil kok. pil kayak ono pil koplo. Tang teng. Ada nih Mandari. Yo dari. Apa iso ta? Pacaran ngene bukan nyanyi Mandarin. Ya bisa dong. Mayarnya coba bantu. Tipis-tipis. Jawa. Neng.
Iki mosok Mandarin. Iya, gombalan mamel iki lho jebule. Iya kan ndak bisa. Gombalan mamel. Bos.